anak lar pandam mungcar tinon rekekoneng surem sorotetan padang kasrolan pajaring purname nggegono dasari mangsa katiga Ndara kula Harjuna sampun pinarak ing kareng kedempa nuwun mangkita Gus keparenga keng abdipun Semar Cemadong dawuh menggah kados pundi anggen paduka nyara wedakaken icaling pustaka jimat kelima sada saha anak kula pun pitur dhumateng yang Brahwana biasa ing Saptawarga Den. Iya Kakang Semawur Hanono. Yang perempuan biasa paring dawuh supaya aku bali parang Praja Ngamarta Pandhawa ndikake nindakake tapa ngrame Kakang. Kang yang paring dawuh sepados Ndara Pandhawa nindakaken tapa ngrame Gus Kakang Semar Paranyata. Niku tegese kudu tetulung dan sepadaning umat. Iya, mula ayo Kakang. Aja suwene ngandak kanthi jemujuk marang Praja Ngamarta makempal marang para kadang Pandhawa Kakang Semar. Sigra kang pala tumingal Prayangan jerangkong ginjong warudayong kleng-klek balung atanda Matur bagus mantep tak takon sapa dereng aku buta bali takon ngendi dongko sapa percaya aduh junjung dongko kepala apa abam ya salah kene jeneng Deya Lintring ya bali takon kuwi sapa panengah Pandhawa Harjuna kekasih sumedya lumaku nyanti Gus ngetutake krentek ing ati jumangka ing suku kedheping netra ora kan wacut kudu bali enduk macut ora entuk uruda apa semane araku apa kang tak wedeni janji ora sing tak kedheke urip kule napa ngene rangsang kemudajur kuwi Gus
Wah!
muni kenthonging paluapindha wan siting kakung karagan anjrah sabdaning sata kakuluruk asauran samono pameh rahina mega bangkaton sumunaran kita nyuting idung kadung kadering hamomong minangka sambunging carita katingal gumlaring negari Ngamarta ya negara Indraprastha ya praja Cintakapura negara Kaloka gedhe padhang Jakate dhuwurku sadoh marang kuncarane kang asta pusaning praja inggih pambayun Pandhawa dijuluk Prabu Puntadewa ya Prabu Yudhistira ya sang Gunatalikrama ya ing sang Sada Dwija Kangka
pinarak ing Singangsana jinajaran kang rayi Raden Werkudara tuwin kembar lan Gusti mangkono pateng Sang Prabu Kresna. Jahniyah ning talaga kadilangit mambang tangpas ulana pamaneka wintang tulya kusumaya sumawur lumrap kang sekar kadijalada nuwun mangketa Yayaji kula tingali Paduka Yayaji hanggung kendel tanpa sebawa menggalih menapa Yai? Duh Koko Prabu kadang kula sepuh milori Paduka namung kendel labet anggen kula mipratosaken dereng wangsulipun jimat kaliwasa pusta jamus ingkang kabekta Petruk Koko Prabu menapa menika welaking jagat saking pangeran ingkang kadhawaken dhumateng Ri Paduka Pandhawa Koko Prabu. Iya, kepara nata ditengresna kakangku. Kelima sada ilang saka gedhong pustaka.
bareng karo ilanging si Petruk ing mangka surasaning Klimasada dadi kiblat lan panutan saperangan akeh bebrayan Ngamarta. Yen ora tumuli bali padha karo uripe wis ora duwe tuntunan. Gek dadi apa donya sing tanpa Klimasada Maha Kresna kakangku. Ben atur di Mas Werkudara. Yayaji wonten dawuh Ka Prabu saking pamanggih kula icaling Klimasada menika mboten nama Gusti ndhawaken lak dhumateng para kadang Pandhawa. Kula kinten ing mriki pangeran ngimutaken dhumateng titahipun supados resik diri saking tumindak ing ngawon. Ugi dipun ngimutaken supados para manungsa ingkang sampun pitados dhumateng waring Klimasada wau sami purna halindakaken. Ingkang kababaripun sami purna tresnasih dhumateng sesama tuwin purna pamayuhayuning bawana. Sampun ngantos wonten kedadosan sareng sampun mangertos isi sanes Klimasada malah lajeng kangge dak-dakan ngrisak dhumateng saming gesang menika boten kenging Yai. Kresna kakangku. Piye Werkudara sing soto minta kaya ngono kuwi menungsa sing seneng ngudhokake marang kekarepane marang wong liya. Dikongkon kudu manut karo tumindake dheweke. Dheweke ora ngerti yen penemu mau cacahe ora beda kelawan cacahe wong kuwi Dewi Kresna kakangku. Kepara bener Werkudara. Namung ketingalipun Yayaji sampun utusan Yai Kyai Harjuna sadating Saptawarga Yai. Nggih, lurandipun Ka Prabu. Namung ingga samangki Yai Janaka dari ketingal wangsul Ka Prabu. Prayogi menawi dipun arep sarta wis Yai. Lho nggih Ka Prabu istanaken dawuh. Long-long indriya mangu mangun kong kanduwan rimeng lelena tanpa kandhen yen tantulusa mengko sang Dyah Utama saling Patih Harya Suman. Akyat dari sangka pirangmu Rinangkul kinempit-empit menika paman Patih Sengkuni ingkang semangka rawuh wonten ing Pandhapi Ngamarta. Sesampunipun asat pun angriwe daya-daya kula nyuwun pawartos wonten menapa paman Patih. Aduh anggir anak Prabu Puntadewa ketiwasan nggih. Wekdal menika negari Ngastina kabedah ing mengsah. Narendra saking nagari Lojita Tengara nun inggih Prabu Tongtongsot sampun kelampan ngunjur ke neraka Duryudana. Kapor samangke piyambakipun badhe ngliyaraken jajan malih kaning luruk dhateng nagari Ngamarta mriki anak Prabu mila mugi anak Prabu parenga sumengka lan samapta ing gati. Aja tok melu-melu.
mangkin suya tengah kulem arum Hungkara sang Brahmana tan pindah swaring madu prangta manut kembang arep ning rimang kriyang ning kantha marmasangga jaya kantha Iki Dimas Arjuna ingkang wis bali. Pan pawartan inggone Siadi Swan Kangjeng Hyang Sabtu Arga nyuwun Kalidamar Arjuna. Nun inggih Koko Prabu. Kangjeng Hyang paring dawuh wangsulipun jimat kalimasada kedah tinumbasan kanthi pandha nindakaken tapa ngarami Koko Prabu. Mangkono Yai nun inggih. Yai KIP wonten dawuh Kakang Prabu Ndrawati jumbuh kelawan sabdaning Kangjeng Hyang Abiyasa iki Werkadara kepara wis budhal marang Praja Ngastina kang wigati bakal nundung mungsuh kang wektu iki wis lakon bedah Praja Ngastina nadyan pun Kakang babar pisan ora percaya marang aturing Sengguni sing jarene ratu mau bakal bedah Praja Ngamarta tak kira ora ana alani yen to Siadian pun Kakang sumusul marang Raka Brasa Werkadara bumi gonjang kanjing langit kelap-kelap katon lur gincaning sang mawe gandrung inggih Kakang Prabu nampun nderek menapa dawuh Prabu Ndrawati nuwun sewu Yai Aji wonten dawuh Kakang Prabu menapa wonten pareng paduka menawi paduka Yai Aji kula dherekaken ameng-ameng nyelaken negari Ngastina Yai. Inggih Kang Prabu Ista ang dawuh. Monggo kula dherekaken Yai Aji. Kadangmu padha warandena becik besok amendemo baris kang prayitna mengko sang Prabu Anom Jayastika wonten dawuh sinuwun perlu aku ngilingke marang jeneng para sang Prabu yen to olehku dadi ratu ening praja Nusarukmi ora suwe meneh
Gandeng aku iki mung kepengin mbuktekke kaya ngapa amping pustaka jimat kelima sada. Mula banjur tak gawa mlayu nganti teka nusari kene. Lho iki. Sawise aku maca isining jimat kelima sada kanthi madhep mantep jebul kang tak gayuh teka. Aku dadi ratu iki sing tak anggo piyandel mung ampuing jimat kelima sada ketitik. Sira wis kelakon kalah karo dayane jimat kelima sada. Jebul ora mung mandhek ana kabar bab ampuing kelima sada. Iki aku wis mbuktekke dhewe kehebatane. Mula welingku marang Sang Prabu Justika, aja pisan-pisan kowe maido marang surasane jimat kelima sada. Iya luhuran dawuh Paduka Sang Prabu. Rong sot. Kejaba saka iku ketoke aku ora bakal suwe meneh dadi ratu negaramu kene iki Jayastika. Wis teko dadi wanci panguwasa Nusara kok tumuli tak balekke marang Sang Prabu kang majipi negara iki. Ya mung aku meling karo kowe ya Mas Jaya. Supaya olehmu dadi ratu kuwi slamet, gak eneng apa-apa lan gak mlebu ning nggon penjara. Kejaba sira nindakake 12 bab surasaning pepangkem Serat Kitaradya. Luwih wigati yaiku sira uga nindakno marang wewarahing wong kang dadi pangarsa kang sinebut catur wara winasis. Catur wara winasis iya. Catur kuwi papat, wara kuwi pinilih, wasis tegese pinter. Dadi piwulang papat mau ya kang sinebut sidik. Sidik kuwi tegese jujur, ora mincla-mincli rembugi. Bisa bener pengucape, titis wicarane, mandi apa kang dadi sabdane lan awas mripat batine. Kala mangsane kena goroh ning gorohe mau kanggo pepayunging keslametan lan kanggo keperluaning negara sing luwih wigati. Inggih Sang Prabu. Wara kang kaping pindho yaiku amanah. Tegese kena dipercaya lire biswa ngandelake kapercayaning liyan lan wong amanah iku bisa ngrampungi gawe. Ora nginggokake kapercayaan sing wis disampirake ning pundhake. Inggih Sang Prabu. Kang kaping telu yaiku tablek. Tablek kuwi tegese biwarakake utawa aweh piwulang pituduh lan sesuluh sing kabeh mau bisa mahanani tentreming ati, tentreming bebrayan agung lan tentreming warga masyarakat. Wong tablek kuwi yen diweni Purbawasisa ngabarake sawening pawarta ya dikabarake apa anane, ora suda lan ora wuh. Lajeng ing kawekasan menapa sinuwun? Ing kawekasan yaiku fatonah. Fatonah kuwi tegese cerdas, pinter, mumpuni ing sabarang kawruh utawa ngelmune. Wong fatonah kuwi watake bodhone dina kok ngarep, pintere ditutup-tutupi. Sebabe apa? Pamrih ora gampang ngungalake dada merga dialembono dening liyan kang jalari duwe hambek angkuh sombong rumangsa luwih dhewe. Mula sesantine wong fatonah kuwi tansah eling marang tembung aja dumeh. Lamun pangarsa bisa kaya kang tak kandhake mau, uripe mesti tansah tinuntun dening Gusti Cipta Jagat ya Sang Prabu. Lan uga bakal siniyudan dening para kawulane, uga adoh saka sakraing Urubeda. Tur atine ayem tentrem, pikirane ora kemurungsung, merga rumangsa ratu mindak kang nyerak marang watoning donya lan ngakirate ya Sang Prabu. Inggih sinuwun. Dumados Sang Prabu tansah nglestaken lono. Iya. Mas Jaya kula
Aku bar meling-meling kok wetengku kok rasa luwe. Weh lah. Dos pundi sampe tong-tongsot menika gerah luwe. Luwe kok lara. Iya. Apa mbri mau sih ana pincuke ya? Tas dipun ngenging wayah Aryan. Dipun tutupi kula wau. Putu siji ae jan nyeneng kita. Mbahne nyambut gawe tutup-tutupi panganan niku terus go mulih. Ora ding mung guyon dikira tenan. Aja sing ngaku kancaku gawe tak elekke. Ora perwira kowe nggo kaya ngono kuwi. Sini-sini kaya yoga kuno. Nggawa buntel. Heeh. Ning kok rada semelenget ki. Kenapa ki, Dik? Kok jaringan tut iki kecentok apa? Banget. Esthipun kula nggih sampun mampir namung ajrih badhe matur. Tepaksa kula empet. Ya kudu ngono wong kowe iki andhaku kok. Kula ingaten. Ha iya, sene kowe ning mburiku ya kudu nadahe apa-apa dadi. Kuwi maji dadi prihatinmu karo tapamu ya. Yen tapamu kuat ki kuat dherekke aku. Wih. Mung sak entut e, Dik. Dhuwur men kasihate. Nduting pengarepe beda. Padha basake iki ya beda. Nyata lato saking dosa sakuru kula. Ya mutusa saeng Sri Geger Jawi. Harimang lelena tanpa kanden yen tanglusa mengku saindya utama mangkono sanata muda nyolon ngrerepa ana apa bocah menggung mlayu-mlayu kathokmu nganti suwek unjuk uninga siniun ing jayi wonten pareng muka ingkang ngandhateni mungsuh niki saka ngendi kacariyos saking negari Ngamarta para Pandhawa sinun aduh dopat saja arep naca kimpenku mong aku mau ngimpi dirubung siwur jebul mungsuh gawat teko kene Pandhawa teko rene ora urung arep njipuk sing tak gawa iki. Mula-mula aku turu ora kerasan mergo kelongan wong omah. Wakil tumung guling jebule kimpet sing ora apik. Tak titeni bola bali aku anggere ngimpi kok ngising mesti kelangan. Tak titeni bola bali. Nek mung metu sithik iki kelangan sithik. Nek brol akeh nganti jutaan wong sing ilang. Kaya numusi kaya ngono. Mau lagi ngentut lho jane urung saning pamune. Sang Prabu, nun kula, aja tak ngenteni Pandhawa ing Pandhawa. Kurawa kabeh luwarana. Sedika tak pethokne dhewe ratu iki.
Latangmu padha warandena becik besok amendemo baris kang prayitna iki ana wong gagah prakosa teka ning ngarepku. Sapa jenengmu Werkudara? Wah, wis ngerti jenengku. Iya kuwi haranku. Kowe kuwi sapa? Narendra Sekala Jita Tengara. Jejulukku Prabu Tongtongsot. Ana parigawe apa kowe teka ana ngasti kene? Aku njaluk bali panguwasa Praja Astina sing tok rebut lan kowe ora bakal kelakon bedah Praja Ngawarta yen durung bisa nglangkai bangkit ing Werkudara. Lho. Jagat Dewa Bathara kok ana pawarta sing ora pas. Werkudara ngawur kanggamu Sapa sing arep bedah Praja Ngamarta? Kuwi jenenge kowe satriya sing kurang waspada. Buktine kowe gampang didukumba karo menungsa sing pengawak setan. Apa wis mingerke blatku kok aku ngrusuhi negaramu Ngerti ya Werkudara? Tekaku kene ora niat bedah Praja Ngastina. Ning aku mung dandani Praja Ngastina. Dandani jiwane para Kurawa sing wis kebacut ngoyot marang tumindak serakah. Yen bisa arep tak bilasi mboko sithik ben bali marang dalan ing kautaman dalan bener. Lah yen tumintakku iki tak anggap luput, tegese kowe seneng yen negara kuwi diiseni wong serakah karo wong sing angkara murka tumindake runtuh. Wah, jebul becik banget tumintakmu. Langening kalang nyuwana gelar pandam muncar dinon kekoneng surem soro tetan padang kaya wong kisinan ana napa Werkudara? Prabu Tongtongsot atine apik dheweke ora ngrebut panguwasaku Ngastina saka tanganing Gurupati ning jaremu kepengin dandan. Mula Siadi aja pangling karo watake Sengkuni ya. Buktine bubar ngububi Siadi saiki ndi raine Sengkuni? Ora wis katon to? Ora wis katon? Iya ora ketok menungsane lha iya. Mula aja nganti kowe pangling karo Sengkuni. Ya kaya ngono kuwi gaweane Sengkuni. Sak nggon-nggon mung ngobak-obak marang katentreman liyan. Sebab dheweke ana sing mbayari di. Iya. Mula kudu sing ati-ati, kudu sing mulat. Awake dhewe aja gampang didukumba. Asna kakangku iya. Gane wis teko. Praja Ngastina babar pisan ben eneng gawene. Iya. Arjuna wonten dawuh. Garih Bagong timbalono Sendika Kang Prabu.
Kadangmu padha warang dena becik besok amedmu baris kang prayitna Gareng Bagong kula wonten dawuh sinuwun kowe tak jaluk gawemu keparingipun dawuhipun dos pundi mara gage kowe padha nangisa ning ngareping Prabu Tongtongset kae gareng kowe sambata yen bapakmu Semar lara banget dene Bagong kowe sambata yen mbakyumu bojone Petruk lunga ora pamit sedika ingkang nagjar pandamun sareng kinon kekuneng surem sara tetan dadang walah Bagong piye to le Bapak Semar mbuh esuk mbuh sore Gong ditambani apa-apa wis gak mari gak waras babar pisan walah penyakit apa sing nyandang yang awakmu lara kok malah awakmu lemu eneng wong tilik nggoroti yo entek lara apa to mo ning deg-degi ati ora omong mung mripate ketok putih tok kala-kala sok kejang-kejang sikile mo kowe linga ya mo sing duwe tanggung jawab anak apa awake dhewe bakal kelangan wong tuwa to Gong bapak piye le alah bapak kok ya ora mesake karo anak-anak iki wis surungane gawean lara terus jenebus obat ae ora mesake karo sing kelompok-kelompok ulemu gagas Petruk nganti tok rewangi lara to Pak alah yu Mbak Yu Rantawati bojone Petruk kok mung semono lehmu tresna karo kakangku to yu biyen ketok apa saiki ketok apa lagi ditinggal Petruk sedih lho wae kok kowe wis minggat karo wong lanang liya. Pancen Petruk gak duwe apa-apa, duwene ya mung kenthes. Mesti beda yen tok tanding karo sing kowe saiki. Kae wong gonta-ganti kendaraan. Ning apa tok kita sugih. Gonta-ganti datake jam ngomong makelarep mobil. Walah yu olehmu ngawula nyang sek kok banget temen. Kuwi jane prisek tenan. Ditinggal Petruk sedurung sila kok wis
Nglebokke wong lanang pirang-pirang. Nglebokke slamet barang nganti melu nabuh. Malah aku bareng arep tok pangan to yu. Kadangmu padha warang dina becik. Besok ana pembaris kang prayitna. Mangkono datan kiat ngampah hardane nafsu. Prabu Tong Sot babar saking Curah Petruk. Terus, terus. Ora nyono kuwi dong. Gagas karo sing wis ora enek. Jebul malah direwangi lara. Mo tresno banget karo aku. Ning ngomong-ngomonge Bagong lah mbeset atiku. Ngraji ususku. Lah kok kowe to, Truk? Lah kok kowe to, Kang? Ning aku mau ya sing kira kok rek. Wong radu kok ambune kok godhong sembukan iki ora kakangmu bae nek. Ratu kok malah yang ndi kok ngantongi ganyong. Seneng aku kok dirembuk. Bapak lara apa, Reng? Bapak lara banget. Kepengin tilik bapakku? Iya. Petruk Bali garing pancen keparat tenan ya. Diapusi uga-uga. Nggih kula mo, jare bapak lara. Ucapan ki donga lho. Kowe ngucap kok delak kula ki lara apa he? Kowe ndongake aku lara. Lah wong sing sanjang niku gareng. Aku Bagas Waras, Truk. Ya mung pikirku rada kenceng merga mikir kowe kuwi. Anggere pikir kenceng gulaku munggah. Waduh. Kowe nyang ndi-ndi? Lah kowe nyang ndi to? Nggih mo, kula baris kursus Brakasutra terus terang. Kula kesan mriki beto jimat kelima soto. Aja sembrono. Ayo nang ngadep sinuwun. Gonjang kancing langit kelap-kelap waton lirikin sanging sang maweh gandrung Petruk iki inggih kula sinuwun nyuwun pangapunten estanipun kula dados Prabu Tong Sot kala wau. Oh ngono niki kok bisa babar sejatining Petruk. Nggih kula dipun apusi garing kalih Bagong. Garing sambat bapak sakit Bagong sambat jari bojo kula minggat. Betul lanangan sanes. Petruk aja kleru tampa. Aja dadi atimu. Garing karo Bagong padha tumindak kaya ngono mau,
pancen aku ingkang ndhawuhi. Sebab yen ora nganggo cara mengkono, kesuwen ngenteni marang balimu Petro. Nggih. Mongko uwuh-uwane tumindakmu lan tumandangmu ya wis bisa dirasake dening kabeh bebaran agung. Mulane ora aneh saiki para kang padha nyekel panguwasa wis padha tumindak becik ora tumindak nyeleng maneh marga saka tuntunanmu ya Petruk. Wah sembah nuwun sanget. Sabab para kawula wis padha maspadakake lan para kawula ora wedi-wedi ngelokke marang sapa wae ingkang tumindake ora bener. Inggih matur sembah nuwun. Dene para Gusti kula sampun saged ngraosaken dumateng krida kula. Ih mboten ketang klungsu-klungsu kula nderek udus nuwun. Lan kowe bisa dadi rantu bareng kuwi pinalare persajan kemawon sinuwun. Estanipun kula ngakeni bab ampuhipun jimat kelima sating kula beto sak menika sinuwun. Kasunyatanipun menawi dien ginakaken kangge bab kesaenan lakar dayani saestu kok Sang Prabu. Kados sinuwun Duryudana dipun welehaken kaliyan tumindakipun piyambak sakmenika dados pakunjaran. Mengkono kok kebangetan temen oleh mudhasya marang Kakang Duryudana to Petruk. Menika saestu mindak kula kok sinuwun Prabu Duryudana dipun ketingalaken piyambak kaliyan tumindakipun. Gandeng wis malih jatine wujud apa iya isih dimilik marang Klimasada. Wah babar pisan mboten. Kula sampun ngraosaken Klimasada mila sampun ditiwanci kedah wangsul kanjeng agem. Monggo Sang Prabu keparenga nampi menika wangsul jimat Klimasada. Petruk, aku ingsun paring tarima kasih marang jeneng para Petruk kang wis pareng ngaturake bali jimat Klimasada. Ih, dawuh sami-sami sinuwun. Ya Petruk, ingsun seni apa kang dadi ubayamu? Iki jeneng wis keplok ing antaraning kawula lawan Gustine. Nggone bebarengan cancut tali wanda brasta marang tumindak kang nyeleweng saka garising pernatan. Ih. Kang mengkono Petruk wanci bali marang para Jangamarta, kumpul marang para warga maneh ya Petruk. Ih ngestaken dawuh sinuwun. Mugi-mugi gesang kula ngantos pecah saged tansah caket kalian piwucaling agami ingkang karesik ing jimat Klimasada kala wau. Gusti muga angijabahi. Werkudara resik ana sakabeh reget. Iya. Iki sapa? Iki kula pun Justika saking Nusarekmi. Paduka sinten? Aku Werkudara. Duwe karep apa? Madosi Sinuwun Prabu Tongtongsot wis badar wujude bali malih Petruk meneh. Oh, ngaten. Iya. Mula panguwasa negara Bali marang tanganmu. Nusarekmi dadi wewengkonmu. Nggih. Ya mung tak jaluk kowe tansah tak elingake. Tumindak sing ala jopok bajutke. Tumindak sing apik sapa lange Petruk untuk nggo ing salawasmu urip. Oh inggih Raden. Sampun dados sumpah kula. Kula badhe dadosi jiwa kula, dadosi tumindak kula. Kula badhe tumindak manut dhateng piwucaling kitab jimat Klimasada kala wau. Iya. Bila Raden kepareng sak samunipun kula wangsul dhateng Hadi Nusarekmi, kula badhe tetunggil para Pandhawa kekadangan para Pandhawa. Iya. Yen ucapmu becik tumindak apik pendho bisa nampa aturmu. Ya. Kula nyuwun pamit mongso bodho.
Ndara Bratasena Kakang Semarapa. Sampun uru ing Reh Bantayuda nggih Gus. Menika sampun paripurna anggenipun anak kula pedhot dados ratu. Lampahan menika mboten nyemoni sinten-sinten. Ing pengajap namung kepengin nggigah para warga masyarakat ing Nuswantara. Bilih sampun ditiwanci kita sedaya kedah bangkit gumregah sesarengan ndandosi negari saisinipun. Awon saening negari kita menika boten namung mapan wonten pundhaking para narapraja kemawon. Ananging sedaya warga negari ugi gadah tanggal jawab ngudari dhumateng ruwet renenging kawontenan kanthi wewaton garis-garising pernatan ing sampun gumathok nggih Den. Iya. Dados boten namung sakarepe dhewe. Penyuwun kula ing ngersaning Gusti Kang nyipta jagat sabibaring ngringgitan mugi para saking negari tansah manggi hayu-hayu rahayu niskala. Duwen kula namung ndongaaken sabibaring ngringgitan mugi-mugi ing desa Sambirata khususipun padas umumipun ngawiwiyaripun tansah manggi hayu rahayu niskala. So Mbah Lurah Sri Mulyana tansah manggi yuwana kiat momong warga agung ing Sambirata mriki. Swanten ugi Mbah Lurah lanipun Mbah Samad mugi tansah dipun paringa kiyatan lahir batos tansah ngagungaken sedekahipun kados ing dalu menika. Badhe maring ngringgitan sedaya warga tansah manggi yuwana kasembatan ingkang ginayuh sesarengan monggo sami sabiyantu dhateng Bapak Bupati sakwakilipun. Ganing menika pilihan panjenengan sedaya monggo dipun sengkuyung menapa programipun. Sampun ngantos njegali tuwin ngrendhek dhateng lampahing wewangunan ingkang dipun kemudeni Bapak Bupati sekalian wakilipun. Iya aku nek jeni dene kula sak koncinganing kewajiban rupa sakalepat dun kekiranganipun katur dhumateng sedaya para pamirsa tuwin para miyarsa. Pun Semar sak kanca nyuwun gunging samudra pangaksami. Mongko pungkasan ngatur kula monggo sami sesanti. Sepisan merdika tetep merdika salaminya. Akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saka babakan jogetana syukur marang pangeran. Semangga Gus. Ini sebenarnya nadar ya, nadar dari Pak Samad. Pak Samad ini kepala desa Bintoyo ya, Pak Desa Bintoyo yang kalau nanti Pak Kanang menang dan jadi bupati lagi, kemudian kecamatan Padas perolehan suara tertinggi, maka Pak Samad mau nanggap ke wayang ya. Nah kemudian di mana nanggap ke wayang, mau diletakkan di mana? Karena di Bintoyo sendiri tidak 100%.
maka ditempatkanlah di Sambiroto sini, di tempat Pak Yoni sebagai kepala desa, sehingga kepala desa juga tidak begitu saja, ya harus nyiapkan ubur rampe dan lain sebagainya. Nah inilah sehingga ini kerjasama antara Pak Samad dan Pak Yoni, dua-duanya antara Mintoyo dan Sambiroto bekerja sama, syukuran, tasyakuran. Dan tasyakuran ini tasyakuran spektakuler, enggak main-main ya. Enggak main-main, semua yang terbaik. Jadi dalang terbaik Indonesia yaitu Pak Anom Suroto ini diundang di sini bersama bintang tamunya yaitu Gareng sama Mbak Ika. Nah, ini sekedar menghibur pertama orang teman-teman kita, saudara kita di Mintoyo dan Sambiroto, dan tentu saja sekitarnya di Padas, dan tentu saja banyak semua. Beringin, Karangjati kita undang juga, termasuk Pangkur juga. Gitulah kira-kira ya. Yeah. Nah ini makanya saya senang ya kalau ada nadar, apakah itu seni-seni Jawa, apakah ketoprak, wayangan dan lain sebagainya, pengajian dan lain sebagainya, saya senang sekali. Ya, nah ini yang dipilih yang bisa membuat magnet daripada masyarakat ini Ki Anom Suroto. Kira-kira itu. Ya, oke. Nah.